wis ancen gak iso ditutup-tutupi maneh, Cak. Ono e virus corona iki ancen imbase ku nang dindi. Kaya wong-wong PKL iku mau dodolan padha sepi. Akhire iya, delok peluange ku mau masker kan yo angel digolek saiki. Ya iku mau wis. Dan masker itu memang sesuatu yang sangat dibutuhkan masyarakat. Kurang-kurangi stok nggone masker akeh sing entek. Nah, iku duwe inisiatif konco-konco PKL mau dagangan rodok sepi, ah mending gawe iki ya. Sing penting halal, iso gawe nyukupi kebutuhan pendinane. Wah, luar biasa. Tak dongakno Mbak Yu, Cak, sampean sing sementara iki beralih profesi dadi tukang jahit gawe masker. Semoga-moga tambah banter orderane, pesenane tambah banter, terus oleh yo iso digawe munggah kaji lah paling enggak. Lek nyelengi 10 tahun kan yo iso to munggah kaji. Amin. Ki ngono yo aja lali tetep bantu dulur-dulur sing pancen butuhno yo, Cak. Nah, iku mau lo, Cak. Iki. Nah, iki ono sesuatu kabar sing dientengno. Maksudnya dientengno ngene. Pelaku kejahatan roto-roto ngene. Tenang saiki aman. Situasi iki aman untuk kita. Mm-mm. Untuk pelaku kejahatan. Opo? Saiki iki kabeh fokus nang corona. Pasti lengah ngono lho. Iki wayahe awake dhewe kerja. Oh, gak koyo ngono wong, gak iso koyo ngono. Tetep nang gone apa keamanan Bapak Polisi Polres iku. Iku ana bagiane dhewe sing tugase nyekel wong-wong sing duwe apa ya niat-niat jahat koyo ngene iki. Tetep siaga. Tetep siaga. Pancen urusane ngurusi iki. Ojo semena-mena sampean. Ojo dipikir iki lengah, enak gawe golek dhuwit salah. Iki contone iki. Sanji kene iki. Waduh. Petugas Unit Reserse Kriminal Polsek Jenggawa Senin sore grebek omah kosong nang Dalan Brawijaya Kecamatan Sukorambi sing dadi panggon singitane Sadi, pelaku penggelapan ambek sanji sepeda motor. Proses nangkepe bener-bener tegang. Polisi hati-hati nemen soale omah kosong iku peteng dedet, kemungkinan pelakune ngelawan. Bener pisan dolor sak marine gelut, akhire polisi iso nyekel pelakune. Mari nyekel pelakune, polisi langsung ngembangno terus ngamano warga Kecamatan Silo Jember sing dadi penadae. Wong silo iki diweruhi tuku sepeda motor sing digelapno Sadi, dituku ambek rego 3.500.000 repes. Gawe mertanggungjawabno kelakuane, loro pelaku iku digiring nang Mapolsek Jenggawa ambek barang bukti sepeda motor jenis Honda Vario. Jadi hari ini kami berhasil melakukan penangkapan terhadap pelaku penipuan dan penggelapan sebuah sepeda motor Honda Vario tahun 2013 milik seorang korban ibu-ibu ya, yang mana tersangka ini awalnya mendekati korban ini dengan cara mengakrabkan hubungannya dan menjalin satu hubungan. Kemudian setelah akrab, tersangka ini pura-pura pinjam sepeda motornya untuk mengambil uang menurut tersangka. Namun saat itu tersangka tidak kembali lagi kepada korban dan malah sepeda motor milik korban ini digadaikan kepada orang lain seharga Rp3.500.000. Oleh-oleh kelakuannya tersangka Sadi dijerat pasal 378 junto 372 KUHP bab penipuan ambek penggelapan, ancemane hukuman 2 tahun kurungan. Teko Jenggawa, Yudis Adi Jember 1 TV ngelaporno. Lah, ya apa berita iki mau ning, eh? Beh, Cak. Dipikir suasana aman untuk semua pelaku kejahatan. Soale kabeh fokus nang corona. Enggak. Buktine iki ana wong ngedol sepeda. Biasanya regone sepeda iku dukur, cuma didol 3.500.000. Kan gak umum. Mangkane dituku. Iki barangnya gak jelas. Surate ono opo gak? Iki legal opo gak? Iki halal opo gak? Gak ngerti. Untunge ning nanggone situasi koyo ngene iki. Iki nek nggone Polsek Jenggawa, tim unit reskrime
komandan iki Cak Rinto iki. Cak Rinto ya apa kabar Cak Rinto? Ulun tuh iki ketuane kepala tim timbak grabak iki. Wah, kira ngomong Cak Fasen. Cak Rinto. Cak Rinto sampean iki ngobrol iki kebetulan ono oleh salam sampean teko oleh Wuwul. Iku kon merene ya. Cak, sampean lek awakmu ngerti Cak Rinto iki. Wong e tegas. Tegas. Lho, sampean ngene. Lho, lek aku lah yo kelendam-kelendam. Lek lah Cak Rinto ngene. Tapi lek dijak omong penak. Dijak omong mon enak. Guyon yo guyon, tapi lek nek nggone pelaku kejahatan ojo macem-macem. Kaono ampun, Cak. Kaono ampun. Iku mau. Iki yo himbauan wong. Gawe pelajaran kanggo sampean-sampean. BE, ana wong ngedol barang sing regane iki gak umum. Iku sampean kudu waspada. Kudu didelok dhisik iki barang iki bener ta? Barang apa ya? Halal apa oleh colongan? Yo. Wingi aku kan yo ngono ning. Apa, Cak? Ditawani sepeda. Ambek mbek koncoku. Terus? Umumnya kan rego iku 15 juta. Lah didolno aku 1 juta. Aku apik bareng tak tuku. Sepeda, oh, sepeda motor. Bareng tak delok lah kok mesine mesin tik to. Dadi lek numpak iki jare koncoku enak nek iki gak ada bensin. Lah terus ya apa? Mbokmu kuwi katene gladak kembar. Kari ngetik gladak kembar. Aku yo kok yo manut to aku diabusi ngene iku. Lah tak coba malah gak mlaku. Anjen sampean iki Cak, gak cuma ngono, kudu hati-hati pisan ambek wong sing kaya dikenal ngono lho Cak. Waspada. Lah aku kan wonge pancen apian to. Gak iso wan meneh aku, gak iso apa-apa maksudnya. Tapi lek dibujuki ngono yo mosok sampean ikhlas ae, Cak, Cak. Balik mana nang cari to, Cak, tetep bertugas ya. Ojo lali jaga kesehatan, jaga kebersihan. Kanggo apa yo Jenggawa dan sekitarnya hati-hati lek ati berbuat kriminal. Ono tim bagrabak sing pasti menghajar sampean sing duwe niat elek. Muga-muga Jenggawa dan sekitarnya tetap aman yo, Cak. Aman, gak cuma Jenggawa dan sekitarnya tapi Jember umumnya sak Indonesia Raya aman sentosa. Iku harapane. Nek dicontoh iki ono tim bagrabak iki mau, Cak. Kaya biasane. Kan wis buyar. Buyar iki wis. Beritane wis mau wis tak jelasno, aku mbek ning Prima wis membawakan iku mau. Saiki wae kesimpulane. Oke. Kesimpulane sik Cak yo. Heeh. Ngombe susu sapi nang awak seger. Wah, nah. Ngombe susu coklat nang ati bahagia. Happy. Selamat Hari Kartini kagem wanita sak Jember. Happy. Ayo berbuat untuk memenuhi harapannya. Wah. Yeay. Sip ajan kaya wedok tenan kowe lek ngene. Dadi kira aku ndang. Aku mau harapanku kowe mau nggae kebaya, gawe jarik, nggae sewek ngono. Wah, apik gelungan. Lek gelungan sing saiki sing kekinian, aja gelungan biasa, nggae ben serep. Dadi apik kok siaran apik kowe lek ngene. Walah, Cak. Nang besini mijetno anak. Waduh. Areke anteng dipijet guyang-guyu. Meringati Hari Kartini, bojoku macak gawe kebaya. Mm-hmm. Begitu tak injeng, lah kok sewean selambu. Sewee digadekno. Lah iku mau Cak. Gara-gara corona. Gak ono pemasukan sepi yo. Lu alah malah curhat Cak. Ya wis iku mau dulur awak dhewe ngancani sampean kabeh nang Tapla. Berita Kopla. Beritane tepak. Presenter sing Kopla. Sampai ketemu maneh nang episode selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Tapla.